Urip. Urip. Ayo, apes maput nek matur tenan kowe. Ora. Wis. Mari aku mari. Mari tenan iki. Mari mergo saka tombak iki iso ketemu nduk neh. Lah ya. Seneng anakku wis mari, Pakne, Pakne. Kono seneng aku senep. Lah kok iso dene? Lah kok ora iku piye? Engko nek bapake sapa wedhus gibas iki sapa bapakmu? Bapakmu Gowongso. Wah, Gowongso ngerti. Marai perkara apa? Ya mari perkara, lah nek sampean wong tuwa ya Wis ngene, Jok. Ora usah balekno nang Gowangsan. Pisan gawe aku tak nganakno sayembara. Sapa wae sapa sing arep gawa balik mendut kudu wani nampani pusakaku tombak guntur geni. Ayo metu elek-elek. Kowe ra kesel ah piye? Lah ape ora metu dijorok-jorokno kon. Wani-wani. Hey, Spelling, for Mateni anakku. Let Spelling enemies anak nyolong anakku. Neng kudune lek ora mbok kepruk. Lah tak omongi ra kena, tak coro alus ra kena, meni tak kasar, tak keprok nganggut. Apa mang pring bongkotan. Perkara iki aku ora trima. Yo, jetrai jengenem jiwa nolo. Sing kandha kowe trima ya sapa? Aku ora trima. Wis roh nek kowe ora trima. Trima jaduk melok kedok ndi saiki. Karepku aku arep mbales kowe nganti wani mateni anakku. Mbok bales apa, Neng wong kemudo anakku Iya, mati sedina ping 1000 aku iso nguripno. aku yo ora iso mati. Jajal aku tau mati langsung tak ces urip neh. Lha iki kowe iki dadi apa? Dadi tukang HP. Arepmu teko kene ape lha apa? Aku ndungu sayembara. Arep nggawa sapa? Gawa mendut, Arep mbok gawa ning ndi? tak gawa balik mergo iku anakku. Ora iso. Iso, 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 Ora iso. iso. Aduh. Hah, Iso gawa balik mendut yo ning ana sayembara kuwi. sayembarane piye tak utanane? Sapa sing iso nampani pusakaku guntur geni iso gawa mendut. Ayo, ora esok ora sore, tamano. Guntur geni ning aku. Wani kowe. Loh, sing tak wedeni apane wong padane ngene. Tampanono. Yo. Sopo sing mati? Karo lampune mati. Wani-wanine mateni anakku. Sing mati sapa, Pakne? Kira Gowongso. Lah kok iso mati ngopo? Tampani guntur geni. Ojo panik perkara lampu mati. Jah, Nyapa? lha kowe kok jauh ya? Duh, lah kene aku. Tak kon nampani pusakaku. Lah iki wis tak tampani, ora tak mut. Jah, Lah kowe mang kuning piye? tampanono pusakaku guntur. Ore deh. Ya. Pakne, le mati kapan? Lah tumpan tampanan dulu terus. Oh alah. Maksude Iya. iki lho sing lincip cubisno ning wetengem. Jes, ateni bedang wis aku. Loh, Aku ngira iki anggere urip iki ngantek bar. Terang ora. Kita pateni lah gelem-gelem aku. jalukane Kang Ali iki lakone iki. Yo, ndang pateni yo. Ya. Aja gelem. Ya aku nek ora gelem ora bar. Ya aja. Piye iki? Wong dene mlebone